Alah, ngomongin ngarit, wong loro ben cepet kok malah ngutus yang goleki manuk ento ora, malah goleki manuk. Niki ora rampung-rampung ngarit dhewe. Manuke mau mabur rene koyo ngene. Manuk ruk. Ya iki. Aduh, angkat. Tahun. Niki marai nyuwe-nyuweni, niki jan. Jekal tenan lho. Marai suwi to ngene iki. Tahun. Masya Allah. Iya loh Pak. Ngapa toh? Takut. Oh lah heran mak ya. Tawon apa ngerti. Kowe kene kan tahun kok malah kowe kene nang omah. Kok ning kene lho ngangkut mau ning kene ngaret kok. Tahun lho. Ngaret kok. Kowe kene ngono. Jaru tahun kok malah ning kono. Kok malah ning kono angkat mau ning kene kok malah ning kono. Kene. Ora aku ki domo ide tahun ki ndasku antek blender kabeh ki bentuk tahun kok malah. Lah opo lah kae wong ngaret malah belayang mbuh ning Belayang ngopo? Tahun kilo tahun kilo. Kapok bentuk dintep kabeh kapok. Untuk tahun apa? Untuk kilo tahun kok ngubung aku ki ngopo ki? Alah. Boh, ben kapok dintep. Wong ngerti ngarit ning kene iso malah diteraki. Tahun. Den palik to malahan. Ini berat wae iki tahun iki. Tahun apa iki? Gowet gede tahun. Angkai. Terus. Tahun kowe. Angkai. Tahun apa tahun? Jas apa kok? Tapi kok ora di anu tuh ya kok aku terus tuh ya. Apa ambuku iki ya? Ambuku yo. Ambu kecut. Oh, sana iki anu tawone. Wah, ambuku kaya madu. Madu ambune, pantes dek seneng. Aku ndarani madu piye? Tawon iki piye? Ambune iki seger-seger kok kaya madu. Ah. Tun mau nendi karmu tun? Ndasku banget kabeh arep balik tun. Mok ndasku. Ngisik ngarit kok malah ditumbur ae lho. Ah ngene iki marai males. Lah rasah ngarit ae lah. Engko wapok. Mangan yo wis sapine bengah yo wis. Sik penak-penak mbubuti suket sing lemu-lemu kok malah tumbur sak penake. Ngono wis langsung kabur ben dintep ben bengep kabeh sawak ben kapok.